Jarene kon ngenteni nang kene. Bareng digoleki bocah saiki ora enek. Ki nyate iki lho apa ora? Jarene kon ngenteni nang kene. Bareng digoleki gak ono. Lah mripate nang kene. Wadul, ayo mlebu. Aku tak. Oh, dijongkok-jongkok nih. Oh, titeno nek kos mulai gak tak bayar. Tak kongkon paku. Mrene gak diundang. Teko njaluk bayaran. Ayo. Olah. Kapan matimu? Ono cak takon kapan matimu? Ya apa kabare nang wetan ngono? Ya apa kabarku? Kabarku. Lah ya kabarku. Ya apa kabarmu? Lah ya kabarku. Lah yo kabarmu kan? Lah ya kabar Sing jawab sapa? awakmu. Ya apa kabarmu? Nah, lah ya apik-apik wae. Bagus lah. Muku lah. Ya apa kabarmu? Alhamdulillah bojoku wis lair, saiki mung lairne anakku ra nek ndase. Bojoku wis lair, anakku lair gak ono ndase. Terus Ra nek ndase, lah iki rencanane aku arep nyene ndasmu. nyelek padane ndase boneka dicepot-cepot. Sebab sementara iki ra nek ndase, lek rau bingung ngono. Oh iya ya. Iki kritik nek ndi? Cak kletik nanti. Cak, tanggung jawab awakmu lho iki. Oh aku nang kene lah. Ono tembok diangkat-angkat lho. Selesai dah. Ngene cak. Iso ngangkat tembok ya, Mas. Lah wong Unesa jurusan Jawa ki maju lho. Maju. Anggaran nggih tuku mercon wis enek. Ono. Ora maju piye? Kowe ora ngerti to anggaran iki mercon ki enek. Kuwi anggaran mercon ki dijukukne kondi. Kondi. Kowe ora ngerti suket-suket ki didol, suket-suket sing nek kene ki didol. Layakno. Ki suket lan saiki entek nek sukete iki. Cak, ini cak. Mrene cak. Baraka ki saking sugihe ya ta. Ki tembok nek ge melengkung lho. Weh. Cak sik dilu ae. Cak, engko aku nang kene mati aku gak iso ngomong kok nang kene iki. Temen. Rasa wedi wong rencana sing arep tak pateni ya kowe. Kok iso ngono? Nyapa Aku sak menake tontonan. Iki miturut informasi sing tak tampa. Iya. Lek cah baradak khususnya jurusan basa Jawa, Basa Jawa. kabeh mesti mati. Ya nek iki tok sing ora bakal mati. sebabe? Sebabnya surat kematiannya wis ilang. Masamu cara dicerak. Ora usah wedi. Ya. Jadi sampean-sampean kuwi ra ketang piye wis termasuk membawa nama baik suatu apa kuwi sastra jurusan bahasa Jawa. Wah, tadi arepe kaya apa ora mungkin. Justru saya sangat peduli betul dengan kerja keras sampean-sampean. Intinya apa? Kayak sampean senem wis gelem nglaluri budaya Jawa. Oke. Ini kudu penting. Mulanya karena kebanggaan bagi saya bahwasanya biyen zaman Baraka dari awal main pentas bengi ya toh ngantek saiki bisa jadi rutinitas. Biyen aku melu babat, koyo melu peduli, koyo melu duwe. Mulane iku lho, dadi koyo aku ki wis melu duwe. Mulane main koyo bengi iki, lek ngantek ora dibayar, lho aku tetep tak enteni. Tak mikir lek gak dibayar gak masalah, tak sumbangkan terus lek Seseorang itu kalau sudah pernah menanam suatu apa kuwi kebaikan, paling tidak dia tetap bersyukur. Orang senior saka Barada, orang mungkin nanti adik-adik iso neruske perjuangan senior. Ya kok cangkemmu kuwi. ya cangkemmu iku sing garai bener. Iki meneng-meneng ya megelne. Ya apa gak megelne? Aku rene mau dikokon bojomu. Kon dinteni bojomu nang omah ya. Oh iya rek, dikongkon ngentas karak mau nang genteng. Kon iku ya ngono karak dikongkon mepe gak kongkon mepe. Kon laro karak iku diadei tampah. Ya nang tampah mau. Ah iku mergo sego dek wingi ora kepangan. Terus karo bojomu iku kon mepe ben iso dadi karak. Ya. Lah gara-gara karak bojomu saiki kena penyakit moto. Hah? Kok iso teko karak gawe penyakit moto? Katarak. Lah ya keceblokan karak kuwi dadi apa? Iso
sing bener iki ya aja pitik iki malah. Aku mau sadurunge ngerti lek marane ning omahmu ya to. Iki terus terang bae aku mau ning omahmu ya to. Ya. Wis lawange ora enek, bojomu mengo. Lawange mengo, bojoku gak ono. Iya. Kon piye? Aku lak marane iki to. Ya. Golek awakmu. Ora ning omah iki lawange ora enek, bojone mengo. Sing goblok ku kowe. Lah nyapa? Nek lawange ora enek bojone mengo ku ndang tutup ana. Bojoku iku rek. Aku durung tau wis lek ngono timbane bojoku mengo kesuwe. Isisun tak parane tak tutupi. Tutupan. Iku ora mbok tutup dihubung laler. Kayak dacap aku tak balik sih cak. Pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wis ya. Wah, jan. Ngono ku yo ora ngerti nek jase sewan lho. Tapi saran gak langsung menunjukkan bahwasanya loyalitas terhadap kesenian. Betul. Di apa-apaan iki ora sembarangan uang bisa main. Loh, tenan kuwi ya. perlu pembelajaran yang waktu yang cukup lama. Ya saiki lah angel. Penampatan tradisi iki khususnya nang gone bocah nom-noman ki angel. Apa meneh saiki mu barada wis ada kemajuan. Campur sari nek Jumat dengi ning TVRI. Wis, So, saran gak langsung bisa dikenal oleh masyarakat Jawa Timur. Campur sari. Tapi bocah-bocah barada ora ngerti asal usul campur sari kok ngendi. Sing ngerti awakmu ngene dudu ana. Aku kono tak dudui dikira nyanyi Pak Johan aku. Masalah ilmu itu harus dibagikan. Soalnya bocah sing ora ngerti kudu diwenehi ngerti. Diwenehi ngerti nek aku diakoni dosen kene ra apa-apa. Ngono lho. Sebab kamu sebagai bukan dosen, Terus? tapi paling tidak kowe mengowahi ilmu. Campur sari, bocah-bocah sama campur sari, tapi belum tentu tahu dari mana asal usul campur sari. Lah, nek campur sari kuwi angele nggon pundi tak tekoki. Kowe roh campur sari apa ora? Roh, Campur sari ki nggunakake alat apa? musik diatonis karo pentatonis. Takoni saiki tak takoni. Suara kuwi ya apal. Apal, Kamane nek tak tunggang suarane apa? gendang, Weh, nek umpama dong temung gong kempul atau gong, wejan dololet bonang, nek suarane suling piye tululit ngono ngerti gamelan. loh, kowe piye? Suara suling tululit nek suara tak tunggang Gendang, wejan lah nek neng dembung utawa saron, wejan nek suarane suling piye tululit, suara suling kok tululit tak tunggang, tenjang lek suling. suling ki sing bener suarane mung Lah kok iso? deloken cacahke nek nembang suara suling kumandang suarane tulit kepenak unine mung lho gampang suling ki sing bener ki suling ki kuwi ora mungkin unine tulit ora mungkin sing bener ki ya kuwi ngono kita ganti Suling ya? Kok suarane? iya Kowe ngerti kewan? kewan roh Sapi panganane apa? ya jelas suket utawa tapi suket gajah wedhus paling ora ya mesti dedak Kucing, kucing ki ya gerih to batang kleru. lah kok iso kleru Kucing ki panganane duduk gereh. kucing ki nek dindingkon nang omahku ya tak nehi gerih Miturut teoriku duduk gereh. nek upama kucing apa Lontong. lah kok iso Enek lagune ndi? Kucing ku telu kabeh lemu-lemu, sing siji abang, sing loro klawu. Meong tak pakani lontong. Ratuman ya tau tuman, meong tak pakani gereh. Ora ana. Iya ana kuwi. iya Ya wis pitunggale suling mung ya kuwi. tak tekoki kowe roh bumi Roh, kowe roh langit roh, sing menghiasi langit ki apa bintang dan rembulan. alah salah Lah apa? Sing dihiasi langit apa? salah Lah kok iso salah? piro Bintang dan rembulan ku sing menghiasi langit.
banyak. Bapak iso? Bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa loh, banyak kan? Ratu menghias apa kan membulang bintang balik. Ora iso mesti banyak. Anu banyak kok terutusan ke langit ku ngopo? Iya iya. Tapi bang terutusan kok ono banyake mbok nyosor dasmu kok, Mak. Aku gara-gara banyak mari perkara. Lah apa? Kok capek anakku lara. Ya. Tak periksane ning gone diban Bidan. apa? Bidan. Ah. Ning gone bidan. Nah, Ning kono ki terus diperiksa. bener. Bar diperiksa aku terus diwe urek-urekan tangan kaya Tulisan kuwi resep. Aku terus kon nebus obat ning gone apoteka ki. Apotek ganti Kan biyen ki apotek ya nyuk-munyuk. Apotek. iya ketek. Masa apotek lah ning kono ki diwe resep obat ki rena loro jo. Apa ae? Sing siji ki bentuke dawa rada coklat. Sing sitok bunder kuning. Ngono. Jenenge. Sing sitok dawa ki nek rasa lagi Samsul. Sing Kapsul. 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 Sing bunder cilik kuwi lho kaya obat penenang. Apa? Upil. Kuwi nek Pil. Pil. Ayo jenenge wong salah ki wajibe ya dibenerke. Pil kuwi mau tok. Terus delalaki kon ngombe obat sedina ping 3. Bener. Ono isuk loro. Awan loro. Sore lore. Isuk piye to kuwi? Isuk loro. Awan loro. Sore lore. Piye to kuwi awan? Isuk loro. Awan loro. Sore loro. Sore loro. Angamen to. Sore loro. Bisa kok kowe. Sore loro. Nah, Bar kuwi kok ngomong, dokter ngomong. Nanti kalau tiba di rumah segera nguntil Pak. Goblok kan nguntal kuwi. untal pil. Maksudnya dokter nguntal pil, nguntil pil yo. Anek nguntil pil cakeme sepira kok kuwi? Untal pil. Nguntal pil. Lah, bar nguntal pil ki anakku tak ombeni, ora waras-waras. Aku langsung telepon karo Bu Suster. Bener. Tak telepon, Bu, ini kok belum kurang panasnya, aku ngono. Bu Susternya ngomong, tolong minum banyak. Ini ngono lah, aku terus lah. Kalau omah ku sing marahi ora waras ya iki bojoku tak wedhet. Budal lah aku atau yo. Jane iki jane mik apa bikang. Iki mbiyen bikang terus saking suwene rapane dadi mik. Langsung bojoku takon budak, wong diomongi minum banyak. Iya bener. Takon tuku banyak kae sitok to. Langsung anakku tak omah ku tak lebokke kae. Wah, anakku mah ora ngono muka-muka man. Ora sudah Sing ora goblok entuk nyok. Piye to? sing dimaksud minum banyak ki minum akeh ngono lho. Oh banyak siji bingung oleh ngombe kok akeh. Iki goblok iki. Banyak sitok kuwi ngombekne bingung aku iki. Kok iso akeh iki lho. Banyak akeh. Lho lah ya aku ki tuku sitok lek ngombekne bingung. Kok mbok kono akeh. Banyak sing mbok mana ki banyak ngak. Terus lah banyak sing anu sitoke sing domong niku banyak akeh. Berarti banyak ngak. Banyak akeh. Ngono lho. Oh dadi nanti minum ngak. Padha nek ngomong gitu. Akeh. Lah jaremu banyak ki ngak.
banyak oke ngono lho. Sitae aku bingung lek ndekne kok oke. Melu aku yo Ning ndi? ning dalam gede ngono lho. Wong tau rono sasi. Tak pendesne tek ndasmu. Usah nesu. Darah tinggi ya. Wong ki menanamkan kesabaran kuwi wangel. Lho aku wis duwe pedoman ngono kuwi. Lho apa? Innallaha ma'asabirin. Wong sabar kuwi kekasih Gusti Allah. Ngono lho. Kaya awakmu barang kuwi perlu belajar, ora belajar urip ning gone donya tapi sinau urip ning gone alam akhirat besuke kaya ngono. Dadi tandurane ning alam donya kudu ditata kok iki. Ora sang remehke ketoke iki aku nom suwengan rambuté gondrong nanging disawang atine. Lho, aku mbiyen mondok ning Tebu Soklat ki 3 tahun. Sing dimaksud kuwi dudu Tebu Soklat nanging Tebu Ireng ya. Tebu Ireng. Jombang kono pondok pesantren Tebu Ireng. Kuwi lak wis kobong, aku rung kobong. Tebu Soklat. Pondoknya ya Tebu Ireng. Pondok kowe, mondok. Ya. Pirang tahun? Mondok ning Tebu Ireng pirang tahun? Mondok ning Tebu Ireng ki nek ra salah 3,5 tahun. Mondok pesantren. Ora. Lha nyapa? Ya aku ning kono bakul es. Jenenge ning kono mondok 3 tahun ki jenenge ya, Pak. Lah kene mbok tutupi tak golek ngene. Iso. Mondok kowe. Aku mondok ning kono alhamdulillah. Aku iso ngesek ilmune para yai lan uga para ulama. Tapi Kahanan donya jenenge kahanan donya. Aku hirup jaiyah kowe lho. Anggap iso. Lho jelas iso to. Ngomong nek gak iso ki lho moka. Kuwi carane nggonku enek sing abata saja ki ana. Iso ana sing alif ba ta sajim ha kha zal dal kon. Kowe iso muni nak ora atine to. Lho, sing nang nggonku ki Jawab kritik ngerti. alif ba ta sajim ha kha roh. Alif wis ndudoke utawa sudah memperlihatkan hurufe alif ya mesti kenceng. Dadi kenceng manembake Gusti Kang Maha Agung minangka iso kanggo samning slamet. Alif ba itu mengibaratkan wadah atau tempat. Ba dadi yonder. Ibaratke wadah. Dadi agama Islam kuwi madai syukuras lan sak panunggalane minangka agama Islam bisa mempersatukan Bhinneka Tunggal Ika. Ngono ki aku sesuk catetno ngono lho aku iki. Oh, kok aja meneh kowe nyatetne aku ngapalne sesasi lho. Alif ba ta. Tak akan sulit kita hidup di dunia kalau kita mengamalkan agama Islam dengan ikhlas. Ngono. Alif ba ta sa. Sa aja mikir sae dhewe mikir sae tangga. Maksude Tegese kulu ma'rafin sedaqatun. artine apa? Wis tanggo tak SMS. Kulo ma'rafin sedaqatun. Wong sing seneng sedekah tanpa ada imbalan yang lain kuwi wis mujudke ibadah utawa sedekah sing berlimpah. Ngono. Alif ba ta sa jim. Jim, oh alah Mas wong salat ki ora bakal jimpe. Lho. Ora jimpe iki tegese lara. Wong salat ki malah ngentuke pahala iso menyehatkan jasmani dan rohani. Olahraga kuwi temen wong salat marai stroke, lah temen kowe. Iya. Alif ba ta sa jim ha. Katakan batil. Dadi nek omong bener diomongke bener, yen salah omongke salah. Menanamkan sebuah kejujuran atau ketransparansian. Ngono tadi ngomong ini ki ana soalé nek wong rada kesesalan untuk akeh ngono. Alif ba ta sa jim ha. Kok akeh men to Mas kok tekone. Kok akeh men sing kok tekone. Kok yo, lah yo akeh. Siti ae. Lah Siti apa? Apa sebab
awake dhewe ngedepi tahun-tahun sing anyar. Tahun 2012 ki tahun sing mbebayani nyatane tumbale tahun 2012 ambrole kretek endi kae Samarinda. Lho. Muncule lumpur lapindo sing berbagai tempat. Ora mung sanggon tok nanging wis kok ngendi-ngendi. Bener. Iki iso nek tahun 2012 ki titenono. Oh, saka nitene iku saka apa? Saka menurut Badan Meteorologi dan Geofisika. Kuwi didelok saka apa ngono lho. Kuwi menurut apa kuwi jenenge pembicaraan Dr. Randes John Andrea Jos Alimin kuwi apa lagi? Wah, bapakmu ya. Alimin ki lek nang nggonku ki total cium. Tapi nek menurut anu ya, penelitian. Kian tahun 2012. Ya. Yang ana jemudling lintang kemukus. Gila, ki lu ngok lagi ilmu tenan iki. Kita Bokong ngrungokne piye nek sing budhek aku ya. Ya ana jemudling lintang kemukus. Kowe kudu ngatur kadang kok bedhamu. Aku ki nek ora cedhek kowe kaya sponsor kae lho. Apa? Jangan tinggali aku ya. Ayo. Terus kowe nyauri. Habis kamu nggak tahu ngomong. Kamu nggak tahu SMS. Ngomong habis aku nggak punya kendaan. Apa? Nggak punya apa telepon. Ojo lagi ngarani lintang kemukus. Bener. Dadi awake dhewe kudu ngati-ngati. Yen ana jemudling lintang kemukus kuwi kok semorate ngalor. Kuwi paling ora sing dadi korban kuwi para petani. Kok iso? Kewan padha mati, tandur pari dipangan nomo, tetanduran padha mati kabeh kuwi sing diarani pagebluk. Ngono. Yen lintang kemukus tibone Ngalor. Yen ana lintang kemukus kok cemorate ngidul. Ki paling ora sing ora iso nyambut gawe para nelayan. kok iso? Ombak gede, iwak ora ana, angin gede. Kuwi sing diarani prahara. Ngono. Yang semua lintang kemukus ngetan. Utawa wulan, ya padha wae. Dadi wong dhuwur ora padha rebutan talungguan, wong cilik sing dadi korban. Ngono. Kabeh ki mau yen ana masalah mesti ana jalan penyelesaian. Ana penyelesaiane Sing tak golek besok tahun 2012 kuwi mau kabeh mesti bakal ana sing nentremke. sapa? Salah sawijining satriya paninit sing metune jam 12 bengi, batuke katon sumuara. Sapa kuwi? Wong Lokodra. Guru, satria pinike gak iso. Goblok iki. Wis tak omongi. Sing bisa nentremke lintang kemukus besok tahun 2012 kuwi mesti ana sing nentremke. Satria pinike kok satria paninit sing metune jam 12 bengi batuke katon sumuara. Ayo kowe. Wong Lokodra. Kowe Lah wong Lokodra metune jam pira? 12 Batuke nek sentoloto ora. enek. Lah kuwi sumulara apa Kak? Sumulara. Lah iya kuwi satria paningit. Wong Lokodra. Kowe ora ngerti ta? Napa? Sing nyeluk kodhok sapa? Sapa? Ya Pak Johan kuwi asline. Ini ngomong lek. Ngene iki. Kowe kodhok tegese ora kuwi jak. Tegese dawuh para winasis, para yai. Nah, ya kuwi lho. Kuwi sing iso nentremke ya mung awake dhewe, sing duwe pusaka ya mung awake dhewe. Bener. Tak yai wis nate ngendikan. Aku ki ndelalah Jumatan. Ya kuwi sing tak nani ya. Ndelalah ki pas nggone dakwah, iki aku pas ngrungokke. Apa? Wah iki saka awake dhewe sing leh ngamengi. Ngono. Dadi kabeh masalah kuwi sing iso menyelesaikan jalan keluarnya ya mung Awake dhewe setitik bentuke ning sepele bentuke ning Solo gede kasiate. gede kasiate. Contone. Nuwun sewu rada sari. Kowe nek pipis ke rada hati-hati lho iki dawuh Pak Yai lho. Lah pipis kok hati-hati ngopo? Lho, kowe nek pipis ngulang. Ora pipis ora. Iya. Lah, nek pipis Pipis ki termasuk puyuh, burung puyuh. masa burung puyuh. Burung puyuh ki anyang-anyangan lho, burung puyuh. Masa burung puyuh.
pipis kan nek madhep ngulon kowe padha mipisi kiblat soalnya apa yang salatnya madhepe mesti mengulon bener nek kowe pipis maramu ngetan kowe padha mipisi wong tuamu dhewe kuwi jarine wong Jawa mbiyen bener lah delalah Pak Yai bar omong ngono kuwi tok bar salat Jumat kae delalah tak tutne wong omahe cedhak nggonku ngono tok mulai tak tutne ning gone toilet iki ya pipis ngono kuwi terus delalah Pak Yai ngapa gak delalah yo melu pipis aku yo ning andinge ngono lah kok kono madhep ngulon aku lak madhep ngetan tak winceng kok mburi tok awakne anu Mbah jenengan iku bar ngowae dakwah kali napa jenenge niki umate kok terus lek pipis madhep ngulon lah kok lek nyawi penak piye menengo to Dik aku ki ketoke ngulon tekku tak ceklek ngidul sumpah aku ora ngaku sih aku lagi umar iki jeble gone Mbah Yai iki nek sing bautan rumah samu iki lho ora rumah samu lha iki tembung Jawa saorane iki ade kudu ngerti lho iya no kabeh iki mau dituladani disinaoni cilik lan gede ilmu yang disinaoni iki mesti ana manfaate mulane ade dadi wong Jawa kuwi paling ora wong Jawa iki ana paribasan ya kuwi lho isa wong Jawa iki dina-dina kudu njawani kuwi sing bener kuwi lho nek umpama wong Bali sing kandha ya dina-dina kudu mbaleni bener wong Malang ya dina-dina kudu malangi Ambon kudu ngamboni saiki yen wong Ngawi lah kuwi sing angel kene lho menungso urip ning alam dunya apa nek uripe ning Jawa yen dadi wong Jawa kudu iso njawani wong Bali kudu iso baleni wong Ambon kudu iso ngamboni wong Ngawi lah kuwi sing angel nek perkara ngono kuwi pas gone wayah kuliah kae aku ora mlebu ya pembukuane ra nek ning rorong peteng kae seneng Ngawi ora lha wong ki ya angel apa meneh wong Jawa kuwi wong Jawa lho kawan ngerti lho aku iki masalah Jawa ki ro lho Mas kowe ra sora Jawa ngerti enek piro 20 salah hono cara enek piro 20 salah lah kowe 5 ono cara 20 Mas sekuliah kono tak Pak Jan 20 5 Mas ono cara 20 lho hitungan to hono caraka lho 5 goblok ku hono caraka ki enek piro Data Sawala padha Jawa sing teko Data Sawala padha Jawa sapa wong kene teko hono caraka ki enek piro 20 matamu picek kuwi ora kene teko wedone baca kero ana cara kok hono caraka jumlah piro ana cara kok 20 dijupuk songo ya isih 11 baru 20 dijikuk 11 salah besar hono caraka dijikuk 11 sik 11 kleru Mas kok iso kleru dalane kon isik 18 kok sik 18 lho ana caraka Data Sawala padha jayane maga botongo sing dijukuk so karo ngo berarti aku janggu Mas karo iso maksamu apane jukuk sok karo ngo lah padha karo ana caraka tak kena ono cara kata piye dadi ki wong ki lak angele nggon kono kuwi apa pasti wong Jawa ki bali wong Jawa meneh tegese wong Jawa ki apa to samu barang kuwi nek diteliti kanthi apa ki apik wis basa Jawa lho basa Jawa nyapa basa promo Inggris ya iso siji ki setunggal loro kalih telu 3 papat sekawan 5 gangsal 6 baru 7 ora iso basa berarti kowe iya lha kok bocah sastra Jawa ki kuwi lek sastra Jawa tapi lek kromo Inggris wong ketoprak ora ngono kuwi setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 sedasa 6 karo 9 ora basa 10 lagi basa kuwi jenenge ora basa lah kok apa genah iso jajali ayo siji setunggal loro kalih telu 3 papat sekawan
5 gangsal 6 gangsal langkung setunggal 7 gangsal langkung kalih 8 gangsal langkung 3 gangsal langkung sekawan sedasa siji kata 10 basa nek tekok penak benjing tindak jam pinten jam gangsal langkung setunggal jam 6 kuwi berarti jam 6 banget kita saiki dadi gelandang kulon nopo kilen lor ler kidul alah kulon nopo kilen lor ler kidul alah kabeh kusane goblok aneh etan wetan to kulon kilen ler kidul ngajengipun ler ngajengipun ler anu Mas Jokritik badhe teng pundi badhe wonten ngajengipun ler mungkin nika ngilan terus nenggo ngaler lah bakaran mungkin ngilan terus ngajengipun ler anu griyane nomor pinten nomor gangsal langkung 3 iki ora munggo wong barang sepele kok iso lah kowe iki wong Jawa ki angel lho ndak angel wong Jawa basa Jawa karo basa Indonesia ki nek diartikulasikan ki akeh basa Jawa akeh bahasa Indonesia akeh basa Jawa banyak bahasa Indonesia gamane masalah kucing open ya kucing adik karo bapak kowe tak tekoni ya gamane tak tekoni bapak lagi di mana pematus lagi mandi wedan adiknya juga mandi kucingnya mandi wong telu lah padha mandi kabeh to ora ana bedane saya bahasa Jawa Jawa ana bapak lagi ngopo mandi siram lho adik jibar jibur kucingipun sluluh basa Jawa ki lho ala paling yo mek abus to kamane kowe tak tekoki mangan bapak baru apa mas baru makan wedan adiknya juga makan kucingnya makan lah wong telu kucing karo wong tua lah ya padha makane to Jawa wong Jawa basa Jawa bapak nembe napa Mas Kritik nembe dahar Mas Jok Luduk adikipun nembe maem kucing ha nika nyosor dadi ana bedane dadi basa Jawa kuwi angel nek diterjuni mula saka kuwi adik-adik lan mas-mas mbak-mbak sing ana sastra Jawa ayo padha digulawentah bareng digeluti bareng minangka kena sang kanggo sangne besok ke depannya bisa semakin sukses ngono angel dadi mumpung ana wadah sing kaya ngene ayo aja di apa kuwi aja di kudu digunakan dalam kesempatan ini bahasa Jawa ki wis maju pesat sing biyen ora ana gamelan saiki wis difasilitasi ana gamelan sing biyen ora iso ndalang saiki wis ana rakitan sithik iso ndalang sing biyen ora iso ngluduk saiki iso ngluduk sing ora iso ngetoprak iso ngetoprak sing biyen ora iso maling saiki ya wis iso maling sapa tegese maling cinta ono bapak kamu kernet ya kok tahu karena bapak kamu telah menarik hatiku bapak kamu reparasi sepeda ya kok tahu mobil reparasi mobil iya kok tahu karena bapak kamu telah membuat dongkrakku bapak kamu penyedot WC ya bapak kamu penyedot WC ya kok tahu habis lupamu telat aku apa-apa bawanya termasuk aku kita lagi gede kita lagi cilik apa dong lanangnya kok menarik hati anu dongkrak mbahmu apa iki ora omong ora kanggo watonan ngomong ki sing nganggo watonan wis dadi aja wis waton waton tapi waton ngomong tegese ngomong ki ditata
Dadi awake dhewe iki senajan to dudu mahasiswa. Dadi awake dhewe kudu iso memberi contoh yang baik. Sebab apa tok iso dijenengi kampus? Sebab Kuwi ana dua suku kata, kan dan pus. Kan ki wis bahasa Inggris kan itu tempat. Pus ki apus-apus dadi nggon nggih ngapus-apus yo ning kene iki. Tak nopo, wis aku entek. Ki mana? karo kowe. Lho. Aku bojoku mbiyen ya cah kene. Wis ora dadi. Kowe iki nek cilik, kowe iki aja dicontoh lho, Nduk. Tenang, Mas, dia aja dicontoh. Bojo ra entuk kaya ngono kuwi. Apa? Oke lah kamu, tapi ndak masalah jenenge jodoh rezeki pati ki ke garising Gusti. Kaya kowe mbiyen bojomu basa Jawa, saiki bojomu saiki cah Ponorogo, berarti kowe serabi loro. Yen iso kaya bocah-bocah tirun Mas Joglutuk. Bojo ki mung siji. Wah, iki apik. Contohan kuwi, siji Surabaya, siji Blitar. Siji lho. Kuwi jenenge ora siji nek kuwi teng Plecek. Oh iki falsafahmu niru debok nek ngono kuwi. Apa? Wae falsafah sing apik kaya pari. Apa? Pari iki senajan to wae akeh, biarpun apa kuwi jenenge buahnya banyak, kan tetep mentelung ning ngesor. Tegese nek dadi wong duran utawa wong sing wis mampu wong duwe ayo noleh ning ngesor, masyarakat sing kurang dhisik akeh. Lha kok aku nyak madake debok. Debok kuwi ora to pasapah debok. Wit gedang. Debok wit gedang kae. Wit gedange gwedine kaya ngono. Kuwi urung mati. Wit debok kuwi nek urung mati nek umpama pas arepe mati, kuwi mesti ninggal anak sak nggon-nggon. Gedangnya delon, gede kok kayak. Kok nek wis suwe gedang metu, sanding nego gedang. Dadi kowe ya ngono. Kowe iso nek urung mati anakmu le baca. Dadi Iki pancen anakku sing derajat. Iki kira-kira nyilih bojomu 3 dina lho piye kira-kira? aja to. Lah nyapa? Bojo dingge sili-silian kuwi. Partner kerja, Mas. Partner ya partner. Kowe adekku, komitmen dari zaman dahulu wis ketoprak sepi mbiyen. Iya. Kowe rong duwe kaos nyilih kaosku. Kaosmu. Aku ra duwe celana nyilih celanamu. Asli nggonku. Aku ra duwe dhuwit nyilih Duitku. Aku saiki pengen nyilih bojomu. Aku terus terang nek mbok silih pas keadaane ra penak sungkan aku. Ben penak sik terus. Rumah kamu Bojo sih. Adewe senang-senang, ya. Tegese tetap bersyukur. Bener. Ayo adewe tetap mendukung. Awake dhewe isane ya ming mendukung lan uga melu ndedonga. Muga-muga Barada tetap lestari, ora ana rubeda lan sak teruse. Dadi tetap berkarya dan berkarya untuk menjaga sebuah budaya kita jangan sampai tertinggal satu terkontaminasi. Yang penting ya semoga saja Barada kedepannya semakin lebih maju, semakin lebih banyak mahasiswanya atau mahasiswinya dan semakin lebih dikenal secara khusus Jawa Timur, secara umum Indonesia. Yang penting kuwi. Yo saiki aku tak nembang busane apa, nembang sing penak-penakan ae. Ayo njajak, kok yo ben karo penak mesti penak. Ayo. Ku ngene nek guyu ditutupi kok gak untune pasangan ta. Bawane pira? Bawa kowe. Piyayi putri atau seorang perempuan kene wis ngagem jilbab wis menunjukkan bahwa hatinya itu sudah wis tekun banget anggone memegang penuh dengan agamanya. Iya. Bojoku ki nggih jilbab asline ora kaya sih. Ora kan bojomu mek nutupi kok. Nutupi apa? Orane wis mari kono. Jilbab. Masamu sing apik ya ngono nok jilbaban dadi apik. Nyanyi. Ki mau nyanyi. Enak lah nyanyi wedok ta mau. Enak. Endi mau? Bedayane mau ning ndi? Tuwayan nyanyi ngono. Tapi kan Ucapnya apa? Ucapnya nyanyi pokok bolong-bolong aku ya rasanya bocah-bocah ini termasuk sing wedok-wedok ini lek dandan ya kita ayu-ayu mau enak sing dandan yang kono hidupnya kualik ya enak kalau disana kayak talak lima dikulet mesek yang kono hidup mbasanya tuan plannya kualik lah galak ya apa? terasa melek ini buling ini kelaru rasake cacah ki lho ngono ki mbok yo ngene kena dengge pengalaman besok-besok nenek dandar
Iya paling ora siji pajak kudu dicuci sik. Karo apa? Karo apa? Banyu aki. Ben resik iki. Iya paling ora bocah enom ki perawatan wajah penting basa. Nek wis bar kuwi terus langsung bersihkan dengan kain. Kain apa? Mori. Aduh bungkus pisan iki mati ya kok. Ya kain nanduk kuwi lho blok Pembersih lah. pembersih engko nek wis resik baru diwehi diolesi pendasar. Karo apa? Apa? Gamping. Pendasar ki ya kaya rai putih irung mlocot. Kok nek wis langsung diwehi pedak. Pedak ya? Heeh. Nek biasane lakban. Lah kuwi. Cacah ki ra kondang nepon. Apa? Kliwon. Kliwon. Lah kondang. Kuwi ning Ngawi wage pasangan sapi kuwi. Jika aja tuwen Pak Anda. Kuwi kletek. Mbak. Iso. Ayo ndok Sing iso. Iso, pelok. Wis, ora enek iki Slendro. Nek slendro sing penak-penane. Kepeling mau wis borong. Joko Marat ya wis, yo Joko Marat. Wiwit yang mula aku nak wis kondom. aku lah wis kondo. Lah ya aku kondo tak kon gawene kondom. Oh iya. Mohon maaf. Mohon maaf Joko Melarat tidak bisa kami layani karena zaman semakin maju, Joko semakin pintar untuk berusaha. Sekarang Joko sudah kaya raya. Anu diganti gelang kalung. Mohon maaf, gelang kalung tidak bisa saya layani karena gelang kalung sudah saya gadekan. Jadi mohon diganti lagunya. Turun ning dadane Apik kuwi. Turun ning dadane apik. Seneng kowe. Seneng. Non sewu gandeng dodonipun pamumen. Wah, samu sing slendro sing wis latan apa nduk ngono nduk. Oh, manut. Suweneng aku rada ireng iki. Sing nyanyi sapa? Sapa? Hei. Mulai bojo ngono kuwi lho. Angger ireng setia. Lah kok iso iki bokong wis anteng-anteni. Setia. Belum anteng-anteng ora tak delok nyepuk sapan daku. Cewekku nih lah iki bahasa Jawa iki tenan wis. Namanya Kristi. Namanya jenengku namanya Kristiana. karo ini kok gila lho saja santai bahasa Jawa nggih bahasa Jawa ndak terus Erong ganteng grogi. anu biasa kowe iki tontonan ludruk iki ya ludruk tapi tontonan harus mengandung tuntunan ngerti ta iki kowe iki didelok mahasiswa-mahasiswi kok pun mbok ngenek-nek iki lho iki maksud para kok mbok ngenek-nek bapaknya kerja di pabrik lem ya Kok tahu? habis kamu bisa mengelum hatiku bocah ngene iki jan ngene iki ora rugi lho nek turunan ngumpul dhek 600 lah era apa rasa didelok urunane sapa kuwi jenenge Susar duwite rasa mbok weke aku Jo tenan aku mbiyen urip ning nggone UKM ya suwi ora sambane balik kok ngene cacah lha terus tenan kuwi lho asli tenan ikhlas lillahi taala ikhlas tenan kuwi Eman-eman aku wis nyambut gawe jam terbang ning luar pulau dhek 600 tampani tenan kuwi lho nek iso tambahi genep saiki kok ayo nduk ayo nduk wong semester piro nduk semester piro semester berapa gangsal aku kali berarti semester mesti anu griyane jenengan mesti madhepe ngajengipun ler
tahu. Lajengipun ler nenggok ngilen. Lah teng niku enten pabrik pengkoang. Nyuli sithik. Lah teng niku pasar cendol. Tadi ndak. Basa Jawa ya iso, Nduk. Joko Marat, Basa Jawa iso. apa-apa. Saged tak tekoki nek umpama tangan ki basane apa, Nduk? Asto. Nek umpama mripat netra Semester kali langkung kali yang meripat rampung. tangan apa? Tangan Sami gak mlebu. Iya. Engko tak lebone dhewe. Bapakmu sering buat tangga ya? Kok tahu? Tapi aku pengen menaikimu. Bosone tangan apa, Nduk? Asto. Bosone mripat Netra. Saiki tak tekoni nek bosone unyeng-unyeng apa? Bahasa Indonesia wae. Oh. Unyeng. Mripat bahasa Indonesiane apa? Mata. Mata. Nek upama sikil, Kaki. nek unyeng-unyeng. Unyeng-unyeng ya. Unyeng-unyeng. Ayo nek iso sadosane ya, nek iso. Unyeng-unyeng ya, unyeng-unyeng. Salah. Bumbun. Salah. Lah apa? Basa Indonesiane unyeng-unyeng. Rambutmu beng. Salah. Rambut mubeng. Guri kene ya nek rambut mubeng. Bangsamu. Aku lagi ro iki basane rambut mubeng. Nek rambutnya mubeng lak ramumet. Basa Indonesiane unyeng-unyeng. Apa? Kuwi sing bener do maju. Engko tak dodol do maju. Aja demek-demek. Alah gayamu. Ndak ora bayar lho. Bahasa Indonesiane unyeng-unyeng. Apa? Iki pusat kepala. Kok iso? Iya, soalnya pusat kepala lak unyeng-unyeng. Mudhun meneh sakilan. Neng Gulu. Apa? Kuwi ning kene pusat kota. Mudhun ning Dodo, Sakilan. pusat kecamatan. Mudhun ning weteng neh. Ya. Pusat kelurahan. Sakilan. Sakilan neh ning kono RT. Kok RT? Akentokane ning kono. Aja kek-kek. Ning kene dagelan akeh sesuk ditone nek. Ayo. Ayo. Sabe
matur nuwun. Ya iki seneng pisan tok ngene iki krasa wis. Pisan kok. Atur suwun ya, Nduk. Digawa. Heeh. Atur suwun. Ya. Ya, kabeh. Dadi sekolah sing tenanan. Panjenengan kabeh iki welinge Mas ra iso apa-apa isone mung ndedonga muga-muga besok lulus saka Barada khususnya basa Jawa besok bisa dadi guru atau dadi pegawai negeri ngajar basa Jawa. Heeh, kabeh ki mau ya sepanjang kabeh. Atur suwun, nggih. Aku iso ngrasake kowe. Kurang ajar kowe. Apa? Kurang ajar kowe. Ngapa? Ngambung kok pisan tok. Aja. Bilang. Iya. Kowe aku sing digawean. Ya. Digawean. Rakyat piye tetep satu ucapan maju terus pantang mundur untuk Barada. Basa Jawa kowe Barada. Ha. Atur suwun. Ayo kalau enggak. Aku wis ngerti. Asale bangsat. Aku kok. Ora kon. Saiki awake dhewe menawa waktu desa benaran. Kon iku benere namane ngetan. Nanging aku dhewe main mundur. Nek kaya ngono mau, gak bakal oleh dikonangan. Meneng ben, nek kon katene maling-maling, kudu golek dino. Iki dino apa? Iki pasarane apa? Goblok. Awak dhewe nyira wis. Yo apa? Barang iki dhewe barang dhewe. Engko ade kamca. Ngono, yo. Goblok. Salah dibilang iki. Ayo. Dinding, aku rumah bakalan teles. Ayo, penduduk Banaran, pakai ini. Makanya di konsep kalau cecer langsung kok Banaran kene. Ulah karena to. Sakon sing gawe cecer di Banaran iki ora liya iki. Katon terus kon kate lapo? Lah iya mo. Desa kene lak ya desamu dhewe. Desa kanggo golek sandang pangan anak lan bojomu. Nanging kena apa mo? Kon nganti tega gawe geger kaya ngene iki. Lurah Karnoto, rungokno. Aku gak trimo nek sing dadi lurah nang desa Banaran iki ya dapuranmu iku. Cangkeme. Sabar aja melu-melu. Sik. Mestine sing dadi lurah nang desa iki ya iki Kastomo. Dudu malah kon iku goblok. Kastomo. Tak kandhani kon. Aku dadi lurah nang desa Banaran kene dudu kekarepanku dhewe kok. Nanging iki sing milih para penduduk. Ya bener. Wis mo, kanggo kawicaksanane desa manutomo kon bakal tak pasrahke barek mantri polisi mo. Nek kon taren kaya ngono. Aku pilih penak apa larane? Tak pilih larane. Karepku dudu karepan. Ya, mo. Yen ngono, karepmu yo apa saiki? Kon takon karepku. Yo, iki tak perlu.